kowe bakal menang jroning perang le Sarip. Tak timbulane dhisik. Gemboki. Sarip tambak oso. Sinten to Sarip? Enten bintang tamu to? Enten Masih pramene bintang tamu. Ludruk enten. Oh lagi monggo. Duwojo. Nun, Yo, mbok Sarip ngudara rasa sik. payah. Kadung nganggo seragam ya. Ha iki kok lek ngantekna dilayani pundutane Mas Arik kok ya. Nggih. Mbake sinten? Mbak Sulis. Payah. Jenenge Mbak Pipit. Mbok iki gedhi, Pak. Ora ene mbok cilik. Iki digoleke mboke sing cilik. Iya. Manuton, Bro. Mergo zaman penjajahan rada kurang mangan. Manuton jale. Walah, cuk anakku Sarip ki ndok endi ya. Surabaya iki cung. Oh, kacung. Nah, Iku mamu muni apa? Cuk kula nggih ana. Jenengan mirengin apa? Cuk. Oh lah nggih. Cung. Kowe ndok endi to, Cung? Mbokne iki wis kangen karo kowe, Cung. Okon ya. Pasoy. Ngene iki mbokne wis kangen. Engko nek kowe adoh ning kono nek digondol wong ya apa, Cung? Kok ora mole-mole. Mbok aja kaget. Aku sing teko, Mbok. Wis. Anakku mole, Sarip. Ana apa, Le? Weluh. Wah, Sarip? Mbok sik. Wes. Mbok, Ana apa? kopine rung metu. Aku icek ngono. Mbok, dina iki Sarip gak iso apa-apa, Mbok. Lah apa gak iso apa-apa, Sarip? Sarip diuber-uber ambek Walanda. Kate ya apa simbok sing biyen lairno Sarip. Nalika semono Sarip digembel dindit ndok wetenge simbok. Iya, Le. Ora apa-apa, tenang. Selagi ana simbok, kowe bakal mesti menang, Sarip. Mengko yen sak mangsa-mangsa Sarip disusul ambek Walanda. Aja kandha yen Sarip ndelik ndok sentong mburi ya, Mbok. Iya, Tak tutupi le. tak tutupi, Le. Sarip! Loh. Sopo iki, Rek? Sopo kon? Sigun. Sopo kon ana arek gondol iki? Sopo iki? En saya Walanda. Walanda. Iya. Sopo jenenge? Hah? Jenenge sopo? En saya Mr. Big. Mr. Big. Big. Sik. Sa Walanda ora keren belas iki piye to? Jangan sekarang. Nah, nek ngono aku lagi percaya nek londo. Nah, lontong iki putih. Ki londo apa bokong bayi jadi. Kate lapo kon teko ndok kene? Kate Pilipen aku. Goleki sapa kon? En saya mencari di mana sembunyinya Sarip, ah? Kon ora iso
goleki Sarip. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, kamu akan saya perkosa. Ora iso. Sarip wis tak delikno. Hah? Kon yo ora iso mereskosa aku. Meres. Bodes saya mataku. Di mana Sarip? Ora ono. Rip! Sarip! Rip! Gak ono, Sarip gak ono ning kene. Sarip. Kita Sarip iki melu partai Hanura kita iki. Lah ngapa? Oh, nggih uren lho. Palondo. Eh. Kon wani mlebu ndok kandangi Sarip sugih kendel bondo wani kon. Tidak ada yang saya takuti karena saya akan mencari kamu. Ya apa? Mencari kamu. Kon doleki aku. Ya, Saiki yen Sarip wis ndok ngarepmu kate kon apake? ya wis. Kon gak wani tak karo Sarip. Anu, wedi aku kowe wedi ya. Kon jarene kondang kate mateni Sarip. Saiki Sarip ndok ngarepmu. Ayo, adep ono Sarip. Lah ya wis adepine lho. Kon gak wani tak karo Sarip, gak wani tak kon. Kon gak wani tak. Hah? Gak wani kon iku. Lha apa kon iku? Malah kaya cak trobus. Mbok, Apa le? Palondo tak adepani, Mbok. Iya. Si Mbok nyisih sawetara Sarip sing bakal ngadepi Palondo. Kalau kamu tidak bisa bergabung dengan bangsa saya, karena kamu adalah salah satu pemberontak bangsa saya. Sarip gak bakal mundur. Belanda juga tak akan mundur untuk melawan Sarip. Tentok nikon taku sing mati untuk papan gini. Mbok, Pacare ya. Iya, Le. Requestnya gelut bilang ya. Sing tenang le. aku njaluk pangestumu, Mbok. Lungguh. Kate ya apa-apa dongane si Mbok Mm-mm. kanggo aku ngadepi Walanda. Iya le, lungguh dhisik le. Hah? Lungguh dhisik. Eh, Aku ki mboke lho. Aku tahu. Manut to. Kowe bakal menang jroning perang le, Sarip. Tak timbulane dhisik. Gemboki. Anu aku Wes. nyon gembok sini. Ngopo to? Melu-melu ku ya ngopo kok iso. Kok menawa sik turah. Matur nuwun ya, Mbok. Sing tenang le. Kowe bakal menang le. Walanda, Ada apa? adep ono. Gak ono jenenge Sarip mundur ngadepi Walanda. Tidak ada Belanda takut dengan kamu. Ayo, Woi! Loh, jaluk donga pangestumu ya. Oh iya le. Mbok neh. Sing tenang le. Pokoke kowe menang terus le. Ngono neh. Ya. Aku mbok yo melu ditimbuli pisan. Alah. Kok malah payangmu kadal kok malah. Bahaya. Kene tek bebek tek meri. Mbok aja jujur-jujur to le. Koclok. Ayo. Hei! Walanda. Hei! Oh, Iya le. Donga pangestumu. Pak gemboki ya. Ya. Ya iki, Mbok. Sing tak enten ya iki, Mbok. Akhir kok ngene. Hei, oh. Mami. Ora muni. Iki lho muni lho. Yes, darling. Mami. I'm coming. Yes. Gemboki, Mami. Jalukun gemboki. Sing piye? Yang bagaimana, darling? Gemboki. Oh, yang begini. Oke. Loh. Hey, kamu mau kemana?
malah jijik aku. Iki urusanmu. Nang ngene. Iya lho, lah jarane kon gemboki. Aja kaget ngene. Ya wes Dik. Kok sapi tenge. Wes. Buktekne kontak. Was. Iki kok sik duduk. Bocah kok seneng men to. Ben tambah kuat. Pak. Mas. Yo ngene lho sing mari ra iso mulih yo ngene iki lho. Sing mari ra iso. Gak iso mulih. Sing marai mobil di posting ini gila. Gembokno kene tiket-tiket. Dah, gembokno. Asline iki golek nggon iki lho kok iso. Dalang geragas. Goblok ya gembok kaya ora gelem iki. Awas. Yo. Aja tak kene mataku tenan lho. Ya. Ayo, adep ono walon to. Endi kerismu iki? Aduh. Pas. Mbok aja dadoh saka sarip ya, Mbok. Iya, Le. Sing mbok ning kene, Le. Wes. Ha. Oh, yes. Kita kakek dilewat. Loh, Enek sing rumati iki. sarep anakku. Sopo sing mateni iki kon? Saya. Ora bisa. Sarep ora bakal mati nek aku isih urip. Buktinya mana? Ana buktine. Sarep tenang wae to, Le. Anake Simbok. Ya ampun. Wengko tak langkahi saurip, Le. Ayo lek muk. Elek Mboten, Pak. Anu jajal mbok sekali-sekali tekku muk ngono. Iki kudu dilangkahi Simbok kowe engko iso urip meneh, Le. Langkahno ben urip neh. Aku ratus to tapi. Nah terus ngantek teko rai. Balondo. Apa? Yen simbokku wis nglampahi kaping 3, aku gak bakal mati. Ayo, entekno. Bolomu, Balondo. Akan saya bunuh kamu. Oh, swacik kok.
meneh. Loh, kok iso kenek to, Le? Kok kenek meneh, Le? Kok kenek meneh pancen kenek, Mbok. Kuwi ngono kenek telek. Loh, toh leku. Wis ora apa-apa. Tak langkai maneh, urip maneh Sarip. Enak men. Ayo urip Le, urip maneh Sarip. Ngapa mbok wehke aku? Ijol, Loh, lah ngapa? tak dadi Sarip. Loh, lah emangnya ada apa? Aku pengen tung landit. Oh, pengen dilangkahi toh. Weh, Sarip! Akan aku bunuh kamu, Sarip. Rasa kesuwen nang patelon aku. Ya, cia. Iki mong mboke iki lho. Sik, Mas. Anu, tolong. Nun sewu, Mas. Karena ini pementasan butuh steril. Biar ini dibersihkan, nanti pementasan kita lanjut. Anu, Mas, tolong kanca-kanca pemuda, Mas. Kanca-kanca pemuda papat gini. Gini lho, ndang cepet gini lho, gini. Ndi, kanca-kanca pemuda ndi. Nun sewu, Mas. Ya. Panggung jenengan ben ora ketok reget. Ya. Dadi ben dresiki bocah-bocah, lah mengke ben diusung mburi. Sapa ngerti kena dingin belungan rawon, nggih ta? Lah ya. Gini, jajal gini. Gini Mas. Junjungan kono Mas. Iki ngreget-reget iki soalé. Karepe dianu ae kono junjungan. Bela, kono wis junjungan Mas. Go ngalih. Nah, wis go ngalih kono. Nah. Gorono ya Mas dicethik geni. Wis, gorono. Lho lha iki apa kok mudhan iki lho? Kok mudhan iki ngapa kok iso iki lho? Diamputan lho ya. Ngapa? Nyapa? Lho kok pas diruruh kok gandosku. Lah kowe iki ben resik dijunjung rono kok iso. Jujur ora mbal diakan lho mak sengkring. Ora apa-apa bocah kuwi pancen pecinta kuliner. Dadi nggonmu iki diibarate mochi. Oh no, Pak jenenge golek-golekke keringet terus kok, Pak. Enggak. Niki kadane Ora aku padha harus ning kono kae. Boten nek niki asli gadane lalare kok. Iya. Yang apa? Sak tembang dibablaske nyuwun gongan genduk Hani ben ngadeg ben joget cara prahyangan Pasundan. Yo. Yang apa? Bajing loncat dados Mas. Yo.
Mas Lidik, Mas Lunduk, panjenengan saged matur dhateng Kang Mangkugati. Tembangipun karebetipun lajengaken Mbak Luki, Mbak Lilis, Mbak Imas kalian Mbak Diah. Pundutanipun lewung, kula tak mandhap sekedap anak lanang tadit sing nyabetke wayang. Nggih, wonten sendika dawuh Mas Minto ingkang baku kula lan Mas kula Aja Kluthuk namung saderma nderekaken panjenengan nempil wonten ing pakliran panjenengan. Namung mundi dawuh saking beliau Bapak Sekdes Bapak Wagiman Carimbit Ibu ing samangke menapa ingkang dipun jangkah menapa ingkang dipun gayuh insyaallah Gusti tansah paring ridho lan hidayah. Amin. Mayungi kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih. Mbok bilih wonten kladhe ngatur kula gegojekan kirana jubrone penggalih nyuwun pangapunten nggih Mas Minto. Sami-sami. Nggih. Yuk, Insyaallah apa? nggih melih. Ingkang kula sebut dipun tambahi Mbak Mita lewung dados jole tadet ngadeka.